Aku nek dialus gelem alus, nek aku dibeda supaya ndrebala kanepsonku, aku iso kasar karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Bata Sarembak, apa kelakon dina samengko kowe tak ruda paribeksa. Sapa sing mepalangi marang kekarepaning Prabu Jayalengkara? Rawe-rawe rantas marang-marang tak putung. Aku ora bakal mamang nyawang sapa sing mepalangi kareping Jayalengkara Semar. Bagong kowe arep ngopo? Tenang, Pak, tenang. Nek ora aku sing wangsulan ora ana sing ngewangi karo kowe, Pak. Sinuwun Ndarawati ya mendel, Ndara Werkudara ki jarene seneng perang ya ming meneng wae. Ndara Janaka ki lelananging jagat lan curing bawana kok ana Semar Ardi peksa ngene kok ya ming klecam-klecem. Iki nek ora aku sing wangsulan ora rampung-rampung. Bagong aja gawe geger. Iki aku lagi arep nggayu katentreman, aja gawe geger, aja gawe rame tole. Mundura. Tak wangsulane ratu iki kowe mundura. Mundur piye? Mundur piye aku tak takon. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe sapa? Aku bapakmu. Bapakku nek arep dipiloro karo wong, arep dipeksa karo wong, nek nganti aku minangka anak kok meneng wae iki aku anak sing piye aku tak takon. Aku kudune nglindhungi karo kowe. Nek aku ora pengin dadi regejegan. Iki ora arep dadi regejegan. Aku mung arep mangsuli si wajah biru iki, Pak. Nek ati-ati ya tole. Aku wis tuwa ora usah deleke. Semengane ora wis santai tenang wae. Sinuwun. Sampeyan mau jenenge sapa? Prabu Jayalengkara. Kowe mau jenenge Bagong. Heeh. Anu iya, anu nggih. Arep ngopo kowe? Lah kok dadi kowe ngadeg ning ngareping Prabu Jayalengkara. Ngene Sinuwun, kene iki nggon tata krama. Kene iki nggon unggah-ungguh. Sampeyan ngerti, sampeyan Ratu Sabrang. Ning sampeyan teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Ngono. Dadi kowe manut karo kebudayaane wong kene. Ora nganggo budayamu. Kene iki nggon wong alus. Hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disili, nek ora disili ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya trima. Kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Jayadimeja? Jayalengkara. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Apa wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wae? Wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe. Wong Karang Kadempel ki kendel kabeh, Mas. Ning ora tau ngetok-ngetokake kendelane, justru nggunakan ilmu padi. Waduh, edian. Bagong, ilmu padi ki apa, Gong? Ilmu padi ki nek mateng diliwet.